Ria. Oh nggih. Monggo mriki niki kula namung nuwuni dawuh saking ingkang Hamangkugati. Ayo pinarak mriki aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatin sih gen ngancani ibu-ibu mataram-mataram. Turun. Turun. Larang disampirke larang ngampirke ngono sing sayu tok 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 Lalu Bu, mereka grup kosida saking pundi Bu? Kagok iki ngawur ae. Wis kok keluarga kok ya. Keluargane. Nggih, anu kenalan sik Mas Petro. Diperkenalkan dulu kali Ibu. Bu Daryati. Daryati. Darya, ibunya. Nggih radi banter Bu niki bucek kok wonge. Sulastri. Nggih, pidalem saka endi takoni Mas Bagong. Pidalem pundi Bu? Samarinda. Oh, Samarinda. Ibu Sulastri? Samarinda. Iki bibi kan kok anu Samarinda. Kowe sama siapa, Gong? Saya sama siapa-siapa. Bagong kok gelem maneh ya. Bu Sulastri anu ibu-ibu ngersake lagu menapa menika? Minta lagu apa, Bu? Monggo. Minta lagu apa? Badhe nyanyi? Menapa badhe nyanyi? Badhe nembang. Yasinan. Oh, sik to kok yasinan iki. Bagong sik meger-meger kok diyasin iki. Apa? Apa? Gluduk asmara. Gubuk asmara kok gluduk. Gubuk. Bagong iki kupinge dublek. Gubuk asmara ya. Nggih, gubuk asmara. Monggo iki saka Samarinda. Mbak Eka. Dalem Yung. Keluarganipun Pak Triyono niku pancen wis ngarep-arep. Nggih. Aku sok nek wayangan nimbali Mas Bayu aku pengen ngerti sinden sing setugel kae jenenge sapa. Saiki wis dilem kok. Setugel. Iki Mbak Eka prihatin ningsih. Mula diaturke gubuk asmara untuk ibu-ibu saking Samarinda. Niki ugi anu Mas Bayu. Pripun? Kasengkuyung dekorasi kagunganipun Mbak Wiwi niku sederek kula. Oh, ngoten. Nggih, Mbak Wiwi niku sing kagungan dekorasi kalian peralatan prasmanan. Oh, ngaten nggih, alhamdulillah. Mbak Wiwi dong miri. Nggih, sedulure akeh sing dukung ya akeh. Nggih. Nggih, monggo ayo diaturke sik, monggo dibawani. Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Bagong. Iya. Nyingkar nyingkur. Catek mak. Kok tanganmu gondang-gandang. Kleru. Terus mbok grawen nyandak aku bener. Ya wong arep bawa ngono lho. Langsung mak padane wanita apaan? Apaan? Ayo. Iya Mas Bagong. Nyingkar. Duwes ditinting iki lho kupinge iki lho. Nyingkar. Oh alah. Apa-apa kok ra beneran. Kowe iki luput lambemu kok nyalake sing gede. Nek mau janjine piye? Nek bener ditambahi, nek kleru Dijaluk meneh. nah, Sik. Kuwi lak lagu mawon iki wis ganti lagu kok. Ya, ayo. Nyingkar nyingkur. Tidak gila toh Bu sama saya? Saya juga orang. Enggak, pripun Bu? Oh, tom-tomen jare malah. Mboten niku pun mboten nyatek kok Bu. Apa aku asu? Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang kawuri Tak suwene duda iki suarane apik ya saiki. ya, anu. tresna tulus manggon ing gubuk asmara. Monggo, yo Mbak Eka diaturke. Nggih. Biong, Dalem. boleh ngaturi napa Bu
Daryati bawa pocong sekedhik. Boleh, mangga. Kalih Bu Lastri. Boleh. Ayo, mangga. Sinten niku? Ya. Piyayi. Piyayi kalih ayu-ayu. Ya. Anu Bu Lastri asmanyo. terus Suteng ya setunggale Bu Daryati. Dasarayu Demes pancen Toryo lomo. amin. Doake lomo bar iki terus. Hei ngapa hei jijik karo kowe kuwi. Salim. Iya. Ngaten nggih Bu? Ya kaya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara mangga. Mangga yo. Yen liwat aku kelingan gubuk ae biyen tak ning cagak kebak tulisan warna abang tangga isih prawan jenenge gubuk Yuk, ngene ya Kak. Pak Triyono. Ngapa? Mboten napa-napa. Senengane kok ya. Yo tutuke sik. Tadatan sajroning Watan luntur. Yo. Saya marah. Ya.
matur nuwun Bu kekalihipun. Matur mbah nuwun. Sampun ngersaken Bu Kasmara. Dalem. Bu Daryati kali Bu Sulastri. Nggih, Bu Daryati ngersake setunggal melih. Apa Mbak Eka? Menika tembangin napa Ibu? Napa Bu? Oh, caping gunung. Oh nggih, siap. Nggih. Oke, baik. Nggih. Anu, sik kersane karo lenggah sing mirsani nggih. Dadi men anu tak jenglengke men ora kesampluk Bagong karo Petruk nggih. Ngaten. Nggih. Caping gunung. Nggih, niki saderenge caping gunung, Mbak. Nggih. Niki enten sing badhe anu apa Dono Suwanten. Nggih. Menika Dik Kasih mau nyumbang lagu Aja Lamis matur nuwun. Oh nggih. Siap, nggih. Bibar niki kula aturke nggih Bu, monggo lenggah rumiyin mangke kula aturke caping gunung. Bu, mengke mriksani kalih lenggah kemawon. Nggih, siap. Mboten kesampluk kalih niku mengke. Maneman kok. Aduh, niki lho, niki lho. Napa? Oh, anu to, arep nyawer to. Weh, lah Ibu niku kok nggih kula nggih nggih pakewuh tur ya Matur sembah seneng nuwun. nggih. Matur nuwun. nggih, terima kasih matur nuwun. Wah, jaluke. Matur nuwun. nuwun. Nggih, siap. Yo, kok bar iki diaturke caping gunung. Nggih, matur nuwun. Wah, Bagong padang raine ya. Padang ana ning lampu. Menika Dik Kasih badhe nyumbang lagu Aja Lamis monggo. Mriki Mbak Kasih monggo mentara-mentara Mas Anggih. Oyo. Ae Monggo Dik Kasih katuran jumeneng. Iki Dek Kasih iki ibu, dadi Kasih ibu. Oh, kasih. Dikasih Nggih. rumahnya mana? Rumahnya mana? Ngamban, Pak. Ngamban. Ngamban itu daerah pundi? Ngamban itu daerah mana? Mundur, daerah Mundur. Oh, iya. Gondang Rejo. Oh nggih. Oh, Solo, Gondangrejo Solo. Ngamban Bulu Rejo kayak kelurahan ya. Nggih. Sakniki kelas pinten Mbak Kasih? Kelas 1 SMP. Oh, kelas tunggal SMP. Oh, kelas tunggal SMP. Di SMP mana, Dik? SMP Kristen 1. SMP Kristen 1. Oh nggih. Ayo coba iki arep ngersake Aja Lamis. Aja Monggo. Niki engko bar iki ya ana sing arep Dono Suwanten Mas Petruk. Nggih. Mbak Legit saka Seragen. Oh, nggih, niku ponakan ya. Nggih. Yo dibawani sik. Monggo. Monggo Mbak. Ya. Anu. Rada cedhak sithik mikir apa? Mikir rada cedhak. Eka diawat-awati, Nduk. Nggih. Anu. Iya.
ayo buka bunang aja lamis. Monggo, monggo. Terima kasih matur nuwun, Dik. Terima kasih, Dik. Muga-muga saya ditingkatke oleh sinau aja nganti jelek sinau tetembangan. Amin. Mergo saiki wis arang banget ya ta bocah sing SMP iki seneng karo tembang Jawa. Nggih, saestu. Nggih ta? Ning ya aku acung jempol karo Mbak Kasih yang masih mempunyai semangat untuk belajar lagu-lagu Jawa. Terus semangat nggih, Nduk. Nggih. Yo, caping gunung sik diaturke. Mbak Ayu, rene Mbak Ayu, monggo serampatke, Cong. Monggo serampatke yo. Ayo sik, terus Mas Petruk, terakhir Bagong. Lamun sira jarepe tresno aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan.
Alhamdulillah. Hebat tenan. Jogete jos tenan. Ewak ngono lho kok isa kuwi gumun. Jos sapane rampung kok. Jos. Lho, apik lho jogetmu. Lagi ngene sing ngendang wis minder mandek lho. Lah iya. Mandek wedi lho. Wedi. Saking wedine kok ya. Apa aku gendruwo to, Ndak? Yo, saiki caping gunung jenglengke. Nggih. Mbak Ayu tak pasang karo Petruk, Eka karo Bagong. Nah, Yo, Yo, iki. alah mendina aku petuk Doraemon. Ya ora apa-apa to Kak, terima-termakno ya. Ya lah piye memperbaiki keturunan. Aku sak meter kotor bojoku kaya padasan. Apa dasan ya iso nggo wudunya. Yo, yo Mbak Ayu, yo. Nano. Mas Petruk siap? Ayo. Yo. Saben bengi Nano. Yo. nyawa Hop. Piye? Awake dhewe ya iso. Iso. Kowe kompak karo kono Iya ya. Ayo, ganti Eka. Nano. Ayo. Yen memajang mung karno janur. Yo ngene iki lho. Resikone ndek bojo dukung iki ngene iki. Ane, ayo. Dalu menika dipun live streaming Mas Petruk. nggih. Kathah sangat ing live streaming. Termasuk Mas Wardoyo Jumantono ugi mirsani Oke, Mas Bayu. nggih. Nika nyuwun Mbak Suci mengke nyanyi Panandang. Oh nggih, siap. Selamat malam Mas Wardoyo. Yo. Pak Enanda gemolong. Pak Nandang Gemolong nggih selamat Narto, malam. Nanda. Yo, ganti ayu. Kembang bae Awas. Hop. Piye yuk? Penak. Oh iya. Kita pasangan ideal ya, Nok. Hah? Awake Pasangan dhewe. ideal ya. Nggih, ya ben awake dhewe pasangan idiot ya. Iya ora apa-apa, penting urip ngono wae lah. Bedhok masjid, kowe kudune iso kaya iki lho. Bedhug becit lambemu ngono. Semene gedhe kok bedhug Lah nek masjid. iki bedhong masjid, lah duduke. Lah iki. Ayu ya tak tekoni ngapa to, Dek? Bedhug masjid. Ngono rasa ditekoke. Oh. Ayo, Eka. Nano. Ya. Pacitan Awas Gong, siap. Au. Apain? Alah. Piye to? Nah, kurang dhuwur kuwi. Sik. Bareng karo Kowe nek karo Eka kok coba kowe madhep poson kontrol kuwi Mas coba. aku karo aku ket mau kok gak penak ngono. Ayo. Hop. Nah. Lagi ngerti. Karo wong gak iso. Dudu bangsane awake dhewe. Sesuk tak tukoke listrik. Ben kesetrum apa piye kok iso. Ya karo salon muni kok. Ora. Sing rusak kowe kuwi. Kok iso aku? Lah gene aku mumbul ra muni kene mumbul ya muni kok. Lah apa aku didajal Mas Bayi? Ayo, panas. Ayo Mas Bayi, ayo. Awas. Hop. Iso. Ngene. Iso. Apa kowe kudu tak jajal? Wong ora kena njajali sapa-sapa. Sik, ayo parikan sik. Mbak Fahmi, ayo. Nano neno. Nyang Ponorogo. Nyang Ponorogo Terus ning Surabaya. nggih. Bapak Triyono sekeluarga. Nggih. Mugi tansah bagya mulya. Amin. Ayo Suci. Ayo. Mlaku ngetan
Mlaku ngetan. Arep salat. Arep salat. Sing dikitan. Sing dikitan. Mugi tambah sehat. Amin. Dita, ayo. Ning Surakarta. Neng Surakarta. Tuku graji. Tuku lah iki ngopo nek nukang kok piye? Sak-sake sing tuku Pak. Oh ya wis, tuku graji terus. Bapak Triyono. Nggih. Mugi kathah rejeki. Amin. Ayo Rizky, ayo. Ana dandang. Ana dandang. Cacahe 3. Cacahe 3. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Mugi tansah rahayu. Amin. Ayo Dini, ayo Din. Tuku wajan, Tuku wajan, nggo goreng jadah. nggo goreng jadah. Bapak Triyono sekalian, Heeh. pinaringan berkah melimpah ingkang barokah. Amin. Ayo Mbak Uun, ayo. Iya Mbak Uun, anu neno. Ana Mbak Ukun, Mbak Lia. Nggih. Tuku celana. Tuku celana, Rupane ireng. rupane ireng. Pak Sriono. Pak Triyono. Piyayine ganteng. Amin. Yo Mbak Lia, yo. Ning Surabaya. Neng Surabaya, Bablas Semarang. Bablas Semarang. Bapak Triyono. Bapak Triyono. Matur nuwun sampun nanggap wayang. Amin. Mbak Triplek, ayo. Mbak Pujiani. Ayo. Ayo Beb. Iki bayangan lawas iki, ayo. Nyeluke beb iki blonder iki. Adem-adem. Adem-adem, Mangan gaplek. mangan gaplek. Ayam tentrem. Ayam tentrem. Dirubung ledek. Amin. Iya. Iya, wah awan aja nelok kabeh. Nggih wong teng-tengah ngoten dirubung Kyai 28 Ah iya lah, ora hebat. Ayo Lek Dar sini, ayo Lek Dar. Ayo, Ayo, Lek. Dar. Ayo, Lek. Lakone. Kok sik ta? Jare wis paras. Aku wis ndelik-ndelik lho jane. Ya cek Nana. Iya, cek. Ayo Lek Dar. Apa kuwi? Kok mau dituliske? Mau wis digaweke kok arek maca ya sida. Lah iya ta. Tuku kolor. Walah lah. Kok sik ta tuku kolor nganggo kathoke terus dienggo apa kolore? Aja ganggu Bayu. Kok sik ta kene kaya reyok iki lho. Tuku kathok kolor iki lah komplit kok kolor tok iki nggo apa kok? Ayo mbere delete ya. Ayo, Tuku kolor terus neng Magetan. kadoan ya Mas Fitruk ya kadoan. Sragene akeh. Sragene akeh tekan Magetan lho. Pasar Domini. Alah. Neng Banaran. Di neng Banaran ngendi? Kulon kono. Ngopo neng Banaran? Ya ampun. Yo. Yo neng ndi? Neng Banaran. Terus neng Sragen, terus Ilang. Bayu. piye? Tuku kolor neng Banaran. Terus Neng Banaran tuku kolor. Mulek kan masak kadang. parian kok mulek ya guys. Oh alah. Tuku kolor neng Magetan. Terus Regane, Bu. Rupane glondor. heeh. Alah kaya setan. Becet tenan iki. Oh, parian gak usah omong kok ilang ayo. Nek seneng aku ajaran iki piye siji seneng kok. Ayo gede. Ayo nano ya. Jenggleng Mas Petruk. Mangga. Panas sudan aling-aling. Nano, ayo. Capek gunung. As, yup. Ayo. Ya. Gampange kok ngene lho kok iso ramu. Eka. Ayo. Iso apa ora? Natian. Iso wis ta. Ora ra iso tak codos latu-latumu. Ora iso ngopreksake. Nadyan wadon sarta. Swara suling kumandang swarane. Ngetan bali ngulon.
Ya yuk langgame. Monggo. Matur nuwun Mbak Ayu. Mbak Eka niki wau penyuwun saking Samarinda. Nggih. Bu Sulasri kalih Bu Daryati.